njogo Ya seduluran. jaga seduluran sebab gawe dhewe iki jenenge silaturahmi iki ora enek eleke ning kebak apike. Lah man ahabba ayu besatolahu fi rizqihi wa yung sa'alahu fi asarihi fal yasir rahimah. Kowe kan jare ngono. Ini lho Romo Tawar. Wah iso dalil barang sik. Ya kudu diartikan. Artine. Ah. Sok sapa wonge sing pengen dijembarno rezekine didawakno umure nyambungo pas seduluran marang sapa wae. Kaya ngono to. Iya no, Yo kuwi. putraku ngger percil. Iya ya kakakku. Dadi mriki niku intine iki sedulur nglumpuk niki ngalap barokah. Ngalap barokah. Sing dikitanke sing ditetakake niki. Nggih. Ngoten niku lak kula. Muga dadi bocah sing pinter sing saleh. Amin. Amin. Iki anu gandeng ana sing saka Banyuwangi Banyuwangi. ngaturi lagu Banyuwangenan. Engkang pundi lho? Lah niki nomor loro kok kene lak Banyuwangi to. Niki. Nah, dipethukne karo Percil ya asli Banyuwangi. Tanggamu to kan?